Aku ki ngene mung nuruti anak wedok men ora kekeselen. Pak, Bapak, engko lek gara-gara aja isu-isu ya, Pak. Mergo aku sesuk ning Boyolali. Lho, iki lho kan lagi iki. Seorang Cahya Kuntadi jam 1 wis gara-gara. Lek ora tresnaku karo kowe, pamane umurku karo kowe padha tak rabi tenan kowe. Wong biasane bapake gara-gara jam 1:30, jam 2 ngono. Takono kanca-kanca. Pada setengah jam kan ya lumayan ya toh. Ngono kuwi. Jan awakmu lek geleme sesuk ya mulih ning Madangkara. Mung Madangkara karo Boyolali tak terke tak supiri dhewe. Kan Boyolali ngono kuwi. Engko bobok ngono. Tak werke larsa. Malah ora. Alhamdulillah saged sowan nadyanto nembe sepisan menika wonten ing laladan mriki cengklik sinom widodo tambak Rama Pati mau yo dibagekake karo salah satu kreativitas utawa kreator Caksi Lover Mbak Kiki. Matur nuwun Mbak Kiki, kula sak kanca sinden-sinden dipun paringi daharan luar biasa. Jarene ra pedes tetep kobong ning lambe. Ayo tetep pedes ya. Ngono kuwi. Terima kasih. Wabil khusus dumateng pepunden kula Bapak Sumarno sekalian Ibu Suyatmi ingkang syukuran menika dipun lenggahi dening para pepunden Bapak Kapolsek ugi tasih kepareng jenak pinarak ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Kula sakanca Madangkara kula nuwun wonten laladan mriki merga nggih nembe sepisan ji menika kula sowan riyen nggih nate wonten laladan Juwana wonten Bakaran mriku nate yen laladan Tambak Rama nembe sepisan ji menika mbok menawi anggen kula atur panglipur dumateng sedaya para lenggah kathah kirangipun kathah salahipun kula Petruk pribadi nyuwun agunge samudra pangaksami ingkang kathah ingkang agung ngono ya Truk nggih ning tetep ngaturake semaksimal mungkin ya iki ya komplit kanca-kanca pengrawit ayo ora ana sing cicir nggih kanca-kanca Madangkara mangesti darmane kabudayan rahayu ya mergo bose jenenge lak Sukesi Rahayu mula mburi kei Rahayu ya warangganane ugi komplit wonten Jiro Lupat 567 nah 7 Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari made in saking Seragen garwanipun kadang kula Ki Aji Tondo Utama dalang sabet semu saking laladan Dung Banteng. Mila nular teng garwanipun Mbak Lia menika walah yen nyinden semune mboten umum. Saestu menika. Mboten kok peh menika rombongan kula lemboten suarane pancen luar biasa. Bening ringik-ringik tur cengkok iki lho iso digawa ngalor ngidul ki iso balik. Akeh lho sinden iki ngalor ngidul ora gelem balik. Lek ora nganggo Google Map. Ha iya ngono kuwi. Mbak Lia luar biasa. Tenan. Apa ciri khasnya ini sindel lek suarane apik iki lek turu ya ngarak ya, Tru. Urung karuan. Tukang streamingku jenenge Joko kuwi. Kuwi malah kaya wong graji malah. Ning pendopo aku teko iku kaget. Iki swara apa wer. Joko. Ayolah ora apa-apa. Ben ra sepi ya ndopo kok. Ayo ngono kuwi. Menika Mbak Lia Sundari kalajengaken angka kalih menika Mbak Trihastuti Retnawati menika saking Ngawi kalajengaken malih lah menika yektosipun menika Madangkara lawas ning dipun perbarui dipun update melih Mbak Anis Kusumaningrum wong nyatanipun Mbak Anis rumiyin menawi Palakrama menika sing mayang ya Petruk kalih Pake niku dipun paringi nggo Pak Dalang niki kangge bensin babar pisan mboten kula tampa saestu pamrih kula men Anis niku kerasan teng Madangkara. Lah jebul wong nandur ora karo alek ngunduh. Wong utang iki dereng karo alek nyaur nggih menika. Bareng Barabi niku wis ora gelem melu Cahya Kuntadi ya. Melu Cahya Nugroho. Ditenono selek winong karo Birgita iki rabi tak wayangi bareng ora gelem melu aku. Tenan wis tak santet doan ora. Yang ngono kuwi sing ikhlas lillah ta'ala aja diniati ngincim kaya ngono kuwi. Mbak Anis iki saiki wis terbang melang buana wis bene ade melu seneng dhewe iso dadi sinden idol juara sinden. Ngono dhewe seneng aja kon ndur pikiran sing negatif kaya ngono kuwi. Ayo. Nek lak ya sing jenenge kaya ngopo persatuan lak kudu tetep dijaga ta, Truk.
Sinden apik kaya apa lek ora nek dalange sing manggake kan ya ora iso bergas. Sinden apik kaya apa, dalang apik kaya apa lek ora ditabuhi lululit kuwi ra apik. Ha iya ngono kuwi. Kabeh iki saling membantu ngono lho ya. Korelasi. Ha iya ngono kuwi. Nis anis ya. Biyen melaku sak kucing saiki wis salah wis peputra, anake wis arep TK. Ha iya. Muga-muga saya kerasan nis kapan-kapan ya nis ya. Muga-muga lek pas Mbak Tuti umroh ngono awakmu melu neh. Piye enak perbedaan Ramadan karo mbiyen karo saiki? Sama saja, Pak. Sama saja. Kayane maca HP. Oh. Napa jane? Kula niki lho maca layang-layang surat-surat niku lho Mbak Nis. Nggih. Tetep sami nggih Madangkara nggih? Masih sama, tetep Pak. Grafik Semanak nggih? Masih sama. Nggih. Pak Heru kendangane iramane tetep sekeco. Nggih. Tetep sekeco nggih? Nggih. Sound systemipun pripun? Jembengdur, luar biasa. Nggih. Napa melih? Pekingipun pripun? Pekingipun. Ayo nggih. Wes matur nuwun Mbak Anis. Nggih, Pak. Menika saking sampun magister nggih? Dereng nembe S1. Nembe sarni. Oh nggih. Sarjana seni sarni. Nggih. Wes terima kasih Mbak Anis. Bar iki nembang sik pokoke. Rong nembang ya kan mau ora. Eman-eman sinden juara ya. Terus kalajengaken Bu Sukesi Rahayu menika saking Jaten Karanganyar, terus Mbak Birgita Ayu saking Kediri sarjana seni, Mbak Winong Nawangsih saking Tulungagung dereng sarjana. Ya. Ketok arep kedisian le meteng iki bocah iki ora. Ngene nggih rambu-rambu men ora kleru ngono lho. Ya, heeh. Dene ingkang minangka pamungkasing Paseban iki anak wedok Niken Salindri, mung bocah iki anak dalang. Asline iki pancen ya anak dalang, asline mangkate iki ning wayang. Mula yen kok nyindeni srepek ngono ya ora gagap, ora gugup, ora guragapan. Heeh. Wis pokoke tenang nduk, wis ta ora lek apa kuwi kekeselen sampean nek melu bapak ra kekeselen wis ta. Tak jamin tak dongakne engko wis ta lek subuhan engko muga-muga sampean diparingi kuat bagas waras ngono kuwi, sehat walafiat. Wong yo arang-arang lho pisan melu bapak, sarang-arang. Mergo apa panjenengan regamu wis menjulang tinggi ngono kuwi. Semono. Ayo ngono kuwi. Ning sok sik ketemu tanggal 17 ning Kalimantan. Pas ulang tahune dhek iki. Ora to? Lah ya 29 ulang tahun kuwi menyambute kuwi ngono lho maksude. Ayo ngono kuwi. Terima kasih. Tanggal piro? Tanggal 17. Ning jadwal ora enak. Urung dikabari to. Urung enak kabare ya. Sik, mbok menawi dipilih digoleke sing yoga soleh-soleh kuwi. Lho. Duwe karakter dhewe. Ha iya. Niken iso laris kondange mergo pancen duwe karakter muni cul ngono ki wis genak wae niken kae. Ha iya. Ora nggumun aku ning warung ngendi wae nek wong nyetel TV kok mesti niken. Ha iya kuwi lho nganti kaya ngono kuwi. Mergo duwe karakter, dalang iki ora duwe karakter dhewe ya angel apa muncul. Mula waranggane duwe karakter, Bukesi karaktere kaya ngono. Lek Jarwa Surya ngene kabeh ngerti kabeh. Deng tang Jarwa Surya ngerti kabeh Bukesi ngono kabeh. Ngono kuwi. Padha karo Mbak Lia wis kaya ngono kuwi, nyindan ringik-ringik ngono kuwi. Lah Mbak Tutik kuwi ora omong aku ndak nesu kok cahe. Ayo. Makasih Pak Digareng yuk kaya apa? Bareng karo genduk niken ayo kan. Pak Digareng mang komentari. Bab napa? Niki wau babakan Waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumo ning ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi iki rejeki banyu mili. Leres. Ning kejeme bila tidak bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Leres. Nadyan ayu, nadyan pinter ning yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, tadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya
bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kalir. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ngilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke. Nek yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesinden. Dalangi nadyan lungguh ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Bener. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik macal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja. tapi jenengan nate keblet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wis limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Ya tak ampet aku. Carane? Ya tak ampet piye carane? Lha piye? Lah kuwi anggere jengone lek duwe aji dhewe-dhewe duwe apa ki jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan? Nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing. Nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal. Medal menawi sampun dugi ngreya kali Bu Kesi ngoten nembe medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Tegese rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bu Kesi to mulih ku. Mosok aku mulih karo sapa? Karo Bu Kesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho maksudnya. Apa ngenteni ning omah? Ya mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wah, mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat iki modern lho. Nggih. Aja. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Basa Jawa. Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan gamelan game len. Waduh. Wah, ngono. Wah, aku ki jane pemeran dosene aku dudu kowe. Ngono. Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok geder. Lah sampean duting apa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong iki kudu kerja sama. Nah, kuwi. Oh, iki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Kok tak catete. Ngono. Ha iya, saka tuane amen tiba ae. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan iki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. Berarti semua orang itu meskipun udah tua cek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh. Ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki nadyan isih cilik ning lak bawahmu semene wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar kok urung. Aku ki ayu kayak ngene iki tapi ra ndek pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, Heeh. pinter, gampang diapusi. Lah masalahe aku ki ra gampang diapusi lho. Makane kowe gelem mau diapusi. Lah nyapa? Ya moh. Gendang duwe pacar. Moh, aku mau pacaran sih. Terus nikah.
Yo ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Oh, apa Mikir apa? Mikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Itu Belajar masih pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier. betul, betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedoke piye ra? Lha wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1, melindungi, 2. Sing ketelu, gelem rekoso. kepapat. 3 wae aja 4. Yang keempat itu harus jujur. Lah Itu kuwi yang dicari. wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Iki kudu kaya ngono. Heeh, tambah jujur penting. Isih siji sing penting banget. Apa, Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong Apa? lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki ambek ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ah iya, padha aku ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Ketoke Berarti aku nang semua kene takut kemaki. istri. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada 2 wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, loro bojo wedok. Kuwi loro kuwi. Ngono. Sik bojo ya wedok. Bojo wedok napa Lah ya bojo bojoku wedok lanang? lho. Bojoku wedok ibu kesti. Ah ya bojo ngono kok bojo ngono wedok. kuwi. Apa Dan apa juga kok ya istri bojo ngono, lanang. Pak. Iya. Ayo. Ngono Ning kuwi. ya ki karo belajar membelajari si Niken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Iya, Umur mari- ana tengah. Mari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti rung duwe KTP. Uga, ngurung foto KTP. Ya ya ning hati-hati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Ki. sing hati-hati. Nggih. Irenan iki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa? Nggih. Sing halus napa, Pak? Sing halus sik mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Nggih. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Ah. Ayo, Nduk. Nggih. Wis bebas apa, srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ah iya. Aja dipaksa apa-apa. Bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Iya. Sandiasmo Oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya, Sandiasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh, oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki sing nulis. Konoan denggulmu mlocok ora. Ki dalang cahyaku tadi konoan ora. Iya iya iya. Oh lho, nang KTP yo tulisane yo konoan. Ayo ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo Ah, pangkur Sandiasmo. nggih. Coba kaya apa, Nduk? Nah, kowe sik kelingan aku malah lali pisan. Ayo. Aku lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Iya. Ya, Nduk. Timen Buddha yang rembaka Mas. masih nangling cahyane roka Nih. Nimas mesti
saka Ndaha tegese perawan saka Kediri. Kediri. Heeh. Sa Salawi reng-re nambang beksa waska cakep linambaran jiwa tama terakhir Dri. Driya sumarah mring Gusti Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri. Oh, luar biasa. Apa to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya Pak. Nduk, Nduk Ketika kaya kan gelem, bawa Pak. niku kula teng pundi-pundi mawon dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu dhuwit. Dan apa, tegese. Pak? Lah Bapak lek ngono Bapak nyuwun apa to, Pak? Bapakmu ki royal nong. ora. Bapak Cahyo nyuwun apa to, Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa, kapan-kapan iki pentaso karo mayangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamu ya Pak Digareng. Pak, aku gawe nusik to. Niku nek campur sari mayangkaran niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Oh, ta. Nggih, esuk. Tanpa pelawak wis gayeng. Nggih, sudah. Aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapu. Oh, anggere kancane katut entuk rezeki kok kowe. Aku gawekno ku lho. Sadi apa kuwi? Sadi Sadi guna. Kok sadi guna? Sandi Asma. Asma ki lak megeh-megeh. Sadi asma. Lah wis tuwek kok. Loh, justru sing tuwek iki biasane ditembangke sadi asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Oh iya, brimob malian. SK. SK iya. Maksudnya apa nak Cahyu? Nggih. Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana langsung. Oke, wis seneng aku kuwi. Lagam ki? Nggih. Iya dong. Cocok. Nggih. Pokoknya bangsa lagam tak dukung. Ah iya. Ya tetep joget garenge ora ayo. Ah, dan karyane sapa ta Nduk iki? Hah? Karyane Mboten sinten? ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbak Narto Pak Sabdo. Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku yo gumun ya ngatasi bocah iki rung lahir lagu ki wis di gawe ning yo dheweke isih mersudi kepengin iso. Nah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Nggih. Enggak ta nek ada ngono kuwi lagi hit meneh. Iki malah iso dadi sasmita sapa ngerti lek wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh ngono kuwi. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Heeh. Mula saiki rumah makan barang sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah langka sing payu. Ning yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi nggih. Nduk iso istirahat sik Nduk bar iki. Sangkas ya bar iki ya. Ya, Ora apa ya? Nah, Nggih, nggih. manut, Pak. Selane nong winong ayo nong. Nah, nggih. winong meneh. Winong iki cah pati lho aku. Hah? Winong iki cah pati. Tulung Agung. Oh, cah pati. Kok iso? Oh, urung tau dolan ning winong to kowe. Oh, wilayah to? Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana ta? Ana Oh, ya. iya. Wah. Nggih. Tahu itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong, Ayo, menyat Nong. nong, menyat. Ayo. Ayo. Iya. Ayo ngono kuwi. Iya, selamat pagi. Kayak kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun Pak, tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kae jujur, wong kanca-kanca ki rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, nerima, apa-apa tak terima kayak gitu Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat Masya Allah, tabarakallah. Ayo, layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, ini pula Pak, astagfirullah.
Gimana ya? Jujur yang kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Halus sih siwir apa piye? Halus. Ya ning ngene. Ya wong ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. Amin. Nggih. Mula ya ndang nikah. Ampun. Lah ki kuliahe ora rampung kok nikah piye? Nggih. Wis nikah. Dereng. Ya kok sampun. Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya, nggih. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedak karo awakmu, ninggal katresnan no. Ayo. Ya, aduh. Mesake Mbak Wir diklangeni kuwi yen karo awakmu kuwi. Sik tok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Iya. Niku anu loh Pak Jan, kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Ditutkan. Iya ditutkan terus digendari dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Iya, Ya kaya Allah. ngono kuwi lek gemati Masya karo Allah. sampean nganti kaya ngono. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabur. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul Mas. Ngono kuwi sing Iya, apik ya ampun pancen manis ngono kuwi. Masya Allah. Bocah edan ora winong iki ora. Oh, mulane korbane akeh. Ya modele ngene iki tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orangnya. Ayo. Imoet. Ya nak. Pinong Lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumarno. Iya kah? Pak Sumarno, Pak Sumarno nggih. Pak Sumarno Nggih, Pak Kalian Pak anu kami tuwa. langsung maju. Nggih wonten dawuh napa Pak napa ajeng nyangon. Kayar pipis. Oh. Kula ngene Oh, maju lho tenan, kok repot-repot maju tenan, lho, mriki wes. lho Pak. Ya Wes. ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung. Apa? Iki wedokan ngentekke omah ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh nggih. Tresno sik nong ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Inggih, mbok menawi Pak Sumarno badhe paring dawuh utawi kados pundi Pak? Kados pundi, Bapak? Napa? Badhe dawuh menapa? Nggih. Katuran pinarak mriki Bapak. Sak kanca wonten bab ingkang kirang pranani penggalih. Nggih. Ora dadi apa? Ora dadi. Nggih, sami-sami Pak, nggih. Aku kang setia satu Nggih. Nggih. Nggih, nika to dudu karepe dhewe. Terpengaruh kedangan yo. Masya lagam yo Ki tetep mau goyang. garapane Mas Nopal. Ah iya, tetep goyang, Dok. Ayo. Ya, Dok. Terima kasih banyak Pak. Mugi-mugi Matur sehat nuwun. selamat wilujeng awet le momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan bensin. Amin, Taun amin. ngajeng nanggap malih nggih Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin, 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 amin. Iya. Amin. Nggih. Lanjut nggih Pak, lagune sing jigrah nggih Pak. Nggih. Nggih, nggih manut kula nggih Pak, nggih, nggih. Iya. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh senengane. Wah. Jebule yo iso goyang cah iki. Apa? Niken iso Ya goyang. iso, gawe Jajal juara sing siji. yo. golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye to. Lah awakmu ngopo? Oh, aku nonton. Lah. Nggih, apa nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silahkan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih Pak. Boleh. Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, Oh, rancaan ayo. Ting-tingane sapira Mas? Sakmono. Cilianku rambutku dicukur kuncang. Dosenyo mogok potongo iki carita saka wong tuwa ana jaraga data erah. Nyapa terakhir nggih.
Sing diarani suwuk batrentek ya iki. Suwe to cilik-cilik ilang. Ning iki mau ki garapane ki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. Oh iya ta? Lek aku ki arep nyanyi lagu iki. Iki dadakan. Iki mau mendadak. Oh, kulino. Tapi grup Madangkara ini selalu ready. Aja meneh kok lagu dadak, job dadak. Kulino. Apik ya, Pak De. Jam dadak siap, job batal langsung wudu kabeh doan. Sampun apa malih, Pak? Sing bareng-bareng iki lho. Ya, monggo bareng. Bir, Katresnan sejati ya, Pak. Ayo Mas, langsung Mas. Ayo. Ada Mbak Birgita, Mbak Winong, ada Mbak Kesi. Mbak Kesi. Kowe walat kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo. Ayo Mbak Mbak Tuti, Winong, Bir. Wah, kuwi langsung. Iki Mbak Anis mboten? Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane terhibur. Mbak Anis gen niku tak sawangi wae. Tanggal 15 sepanjang. Iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Pak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Ayo. Yo. Pas. Tanggal 14 sepadang jingklang bulane bunder sesar. Pade sawangen aku to. Ora aku sing nyawang ana sinden Ana nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Sik tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Gak sitomo. Ayo Mbak Winong, Mbak Birgita, kalian Mbak Tuti. Sing apal kok. Wis tak bareng ngene menyat ngene. Katresnan sejati. Lek ndak apal, gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yo. Ayo. Yo ngono lho. Bu Kesi. Ket dewingi dereng anu ya, Pak. Napa? Dereng ngerti jogete Bu Kesi. Apal ora apal ngadeg sik kae lho. Sing bedhok ke apal-apal dader. Sing Tak bedhek. dukung le. Sing beduk notasi pertama. Nyanya. Wes kono. Yo, Oke, kanca-kanca pengkrawit oke to pisan? sudah. Oke, ayo oke yo. Oh, apa iso. Oke. Sudah ready. Monggo, purba sejati. Katresnan sejati. Monggo, ya yuk berpacu dalam melodi. Oke. Terima kasih anak-anakku semuanya. Nggih. Kompak. Nggih. Nggih, genduk niken matur nuwun ya, Nduk ya. Matur sembah nuwun, Pak. Ya. Pak Gareng. Nggih. Doa yang terbaik untuk Bapak Sumarno sekeluarga, monggo jenengan tarik dawuh. Nggih. Sami-sami nyuwun Pak Sumarno sekeluarga mugi kalih sing rubeda gudha rencana salara miwah tansah pinaringan sehat, rahayu, wilujeng, kathah rezekinipun, bahagia sak keluarganipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun Pak Gareng. Nggih, sami-sami. Wonten lepan nyuwun pangapunten. Sami-sami. Sagung para lenggah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami mugi-mugi anggenipun mirsani wayang ndadosaken barokah tumrap sedayanipun.